roh mutasarrifah, tapi juga bisa disebut nafsu. Lah terus lek sipate nafsu utawi sipate roh sing jek ning jero jasad wau elek, jenenge nafsu ammarah. Lho malih ngoten. Nek kapan roe wau sipate elek, jenenge malih nafsu ammarah. Nafsu ammarah niku nafsu utawa roe menungso sing elek-eleke wong, elek-eleke roh, elek-eleke nafsu. Soale diarani elek, nafsu ammarah niku sipate ngelumpukne sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang tercela. Di antarane, mboten di antarane, tapi ya bener di antarane wong kuwadah ki mbok menora kober nyebut satu persatu secara keseluruhan, di antarane sifat jahlu. Jahlu niku bodoh. Lah sing dikersakne bodoh ki bodoh piye lho ngoten lho niku mengke. Pertama bodoh nyang sifat-sifate Allah. Niku bodoh niku lek kapan sing dibodoni nyang sifate Allah elek. Tapi lek sing dibodoni masalah maksiat apik. Dijenenge jak maksiat apa upamane jan bodoh rapon ora kliwon malah apik lek ngoten niku. Kowe iki main ngono pinter Kang. Beh cian gobloke blak-blak oh ndak apa-apa, apik-apik lek ngono apik. Kowe iki jenenge apa umpamane pokoke maksiat sing model piye? Aku tukokno narkoba Kang. Beh aku rung pon, aku jan narkoba niku rung pon aku. Dadi alah kuwi lho bangsane pil koplo lho. Pil koplo ki piye to? Pil koplo sing basane mendemi. Apa basane pil-pilan mendemi kabeh. Ya pil koplo, pil kada aku ya mendemi, pil bubuk ya mendemi kok. Aku lek ngono ora tek pon ora kliwon. Apik mawon, apik mawon. Tapi lek bab akhirat, bab Gusti Allah kok bodoh niku jan elek. Lho ngoten nggih, elek. Mulane pertama sing diarani nafsu amarah niku rohe menungso ngoten mawon. Rohe menungso utawa nafsune menungso sing jek ngelumpukne sifat tercela, di antaranya jahlun bodoh, lajeng suhun kumet niku benten karo bukhlun iku ya melecing, suhun iku ya melecing, tapi sing dimelecingi bab napa niku mungkin bahasa Arabe ora padha. Lho ngoten niku. Lek suhun niku wong sing barange ra kalong mawon eman yang barang sing ndak kalong niku jenenge suhun. Kaya to nyilih sandale Kang, diluk apa suwi? Lek diluk kira-kira ya ora sampai kalong, cara tinggi unyuk-unyuk ngono tok ora sampai kalong. Tapi lek suwi iso nyelot trepes lho cek kalong. Lho eman yang barang sing ndak kalong niku jenenge bahasa Arabe suhun. Kumet lek kiai kuno le maknani. Dadi upama disili dijaluki sing ndak kalong kok eman niku jenenge suhun. Nyilih sabune kan kalong napa mboten? Ora lho sampeyan yo genah ora. Nyilih sabun lho disilih kalong napa mboten sabune? Cara sabun adus berarti silih kalong napa tambah gedhi kira-kira. Nyilih rek kalong napa mboten? Piye to ngono kira-kira ora jane apa to kowe takok nyilih rek kalong apa orane. Lho iki lho ben memahami bahasa Arabe suhun karo bukhrun iki ngoten iki lho karepe. Wong silih rek, lek rek ra kalong batune sing kalong, bin sole sing kalong. Urung lek dientekne pisan wis jeneh. Lho ngoten lho nggih. Lho niki lho suhun karo bukhlun iki bedane ngoten niku. Ning kedua-duanya niki pasukane nafsu ammarah.
lajeng hubud dunya, demen donya. Wis pokoke jan demen donya, demen bondo, demen pangkat, demen ambisi niku basa sepatone ngoten niku. Lajeng sing mboten asing malih takabur, riak, ngujub niku jang pemain inti malan. Wis ning dindi katut mawon niku. Telu niku jan pun seter pokoke ning bab nafsu elek. Sombong ya ngoten niku sombong mun terbagi pirang-pirang lho nggih. Wong sombong niku lek sing sombong atine tok niku jenenge takabur. Mengki lek carane sombong niku lagake niku tabahtul. Mengki lek omongane sak lagake. Wah lho omong plekendah-peleng terus tuwangane jan nyuding ndak gelem lek meneng ngoten non. Jan ngalahne ketoprak pokoke. Iki jane omong apa ketoprakan to Kang. Wis pokoke jan sak piturute. Niku mengki tabahtur. Lho enten ngoten niku. Mulane macem-macem bahasane. Dadi ana wong to sing cara jane wonge cilik guru tapi lek melu aku jan kaya petinju. Luwagake kudu jotos lho ngoten lho nggih. Sombong di dalam lagak penampilan. Wita itu menang bae jawil ning goleng. Alah ora sumbut blas lho ngoten niku lho nggih. Mik menang lagak. Pun sombong niku kabeh para bapak para derek niku bala tentarane nafsu amarah. Artosipun selama menungso jek duwe sifat-sifat niku nafsune tergolong nafsu amarah. Lho ngoten lho karepe. Sakniki bodho. Para bapak saha para derek Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajah natos dawuh upama ndek enek perkara papat, upama menungso ki ndak ketepan perkara papat. Wah, niscaya lasoron nasu kulluhum solihina. Niscaya manusia itu semua menjadi orang soleh. Dawuh Sayyidina Ali, upama wong niku menungso niku ndak ketemploan sifat papat. Dadi wong soleh pisan. Nomor setunggal dawuh Sayyidina Ali bil jahli. Ndriman dengan kebodohan. Para bapak para derek dingen sitok niku ndak penak blas. Wong niku rata-rata nrimo duwe sifat bodho niku nrimo. Buktine lek nrimo lek ditakoni mboten ngaku. Lek ditakoni mboten ngaku. Buktine ndak gelem golek ilmu. Kang sampean fikih wis hafal kabeh Kang. Rukune salat wis hafal kabeh. Lho ora hafal nyapok kok baru ngapal nih. Ono pre HP rapal kabeh kok dadane kanca-kancaku akeh sing lali kok rukun salat lho. Lah lek rapal rukun salat mu salat piye no salah kabeh no iku. Kudu apal. Ya ora kober. Ya lek kaya cah madrasah, cah pondok ya pantes. Lah mbiyen ora mondok, ndak. Lah nyapa ora mondok? Yong kacilik karo bapak kok nyambut gawe kon sekolah kon kuliah. Lah terus saiki lho, kowe bab salat ki rukun ngono wis hafal apa dong? Jenenge rukun ki apa? Lah udah aneh-aneh pokoke anu ya. Ya ora ngono iki. Lah kowe ndak pengen ngerti ndak aku. Lah ora pengen ngerti iki jenenge qanaah nrimo. Jian sobar dadi wong goblok. Lho ngoten lho nggih. Nriman dadi wong goblok. Dampake piye pangka gobloke blake blok. Lho lah ngoten. Lho niki lho, lek ngono wong ra gelem golek ilmu ngoten mawon. Wong ra gelem golek ilmu, khususe ilmu kangge ibadah nyang Allah. Niku jenenge wong nriman tentang kegoblokan. Lho ngoten tok lho. Wis sakniki. Lho tapi wong golek ilmu ku ora nalika sik cilik tok lho. Nalika ora sik cilik tok. Pun ndak ngerti dawuh Kanjeng Nabi golek ilmu sejak masih di bandulan sampai di kuburan. Pancen lek dalile ngono, tapi kowe sampai tuwekmu saiki kapan nemu budal golek ilmu. Wong barangko upama nek pengajian ya mik gruduk-gruduk sungkan oleh undangan kok ra budal. Mik ngono tok lemu. Urung kowe iki niat golek ilmu ki urung.
Berarti jan ora mungkin arep oleh ilmu, urung ku persyaratannya golek ilmu, urung sak piturute. Malah kadang-kadang nyuwun sewu di antara sebagian ilmu itu ada yang menjadi hijab. Di antara sebagian ilmu-ilmu agama loh, padahal urung ilmu umum, urung ilmu macem-macem. Sebagian ilmu itu ada yang menjadi hijab, kudu diakoni, dilalah. Lemondok ngalim ilmu nahwu sak sorope pisan. Wis jian Nadzam Alfiyah kuwi kok ngarep kok mburi, kok tengah nyang ngarep, tengah nyang mburi, wis budal kabeh. Sampai orang mitrimonal Alfiyah Ibnu Malik, sak Alfiyah binti Pak Kaji Malik diapal nih pisan. Wah, kabeh wis dadal. Tapi dengan kebanggaan ilmunya tersebut, rumangsane wis ngalim-ngalimo, wis cukup-cukupo, enek ilmu tasawuf ra gelem belajar, enek ilmu fikih ra gelem belajar, enek ilmu sing marai ikhlas piye, sing riyak piye ra gelem belajar. Rumangsane wis top, pokoke pinter ilmu tersebut. Ilmu kaya ngoten jenenge dadi hijab. Ndak sida iso ibadah niku mengki. Sebabe nyuwun sewu, wong mondok mulih mikur pinter ilmu nahwu tok. Niku mengki sasaran dakwahe, lapangan dakwahe mikur ning madrasah. Kon ngejekne wong wedok-wedok bar salat Jumat ndak iso lho niku mengki. Lah apa mungkin wong wedok tuwa adijekne ilmu nahwu sidamu malah ra kangge pintu. Lek ndak pinter tambah ngaji kitab-kitab dongeng, kitab hukum, ora iso ngedepi pengajian umum, mboten iso. Niku jek kangge ngoten tok. Kuwi engko payune mikur nggih ngedep madrasah. Iya lek maratuwane duwe madrasah. Iya lek maratuwane cedhek madrasah, lek ndak kuwi kok bingung menempatkan diri, akhire nyuwun sewu. Tumindake mboten cocok karo petunjuk agama. Endi sing jengges kiai langgar, endi sing kae santrine kok akeh dan lain sebagainya pun niku malah dadi hijab. Pun lho ngoten niku lho. Niku lek kapan lek golek ilmu mboten bener. Mulane jahlu. Kata wong sakjane pinter fikih tapi sik bodoh masalah tasawuf. Mpun pinter tasawuf tapi kan jek iso maca tok urung tahu praktek tasawuf. Lho mulane teng mriku niku sing paling abot. Terusane para bapak para sederek, terusane niku di bab jahlu niku wau termasuk nafsu amarah. Tiang niku nek kapan nafsune amarah ngoten niku urut-urutane belajar tasawuf, belajar tarekat tenan niku ngoten niku malian. Nafsu amarah niku perjalanane tasik ilallah. Tiang sing nafsune tasik amarah kudu kathah tobate. Pun pokoke sampe rungokne mawon dhisik nggih. Kaya sak rungokne ngoten mawon. Mbah kuwi omong apa ta lah mbah ngoten. Upama jenengan mboten ngerti mboten napa-napa, kula dhewe ya ora ngerti kok ngeten iki. Lho ngoten lho nggih. Wis pokoke ngoten mawon nggih. Tiyang sing nafsune jek amarah niku nafsu amarah itu hanya bisa masuk ke dalam alam musyahadah. Dereng iso mlebu teng alam gaib, dereng iso mlebu teng alam malakut, alam jabarut, alam lahut, niki dereng iso. Isane ya cek lek Tulungagung tengahe alun-alun terus enek masjid agung. Lho ngoten jenenge alam musyahadah. Jagat sing ketinggalan mata. Maknane piye? Tiang lek jek teko nafsu amarah niki ora mungkin roh barang gaib, ora mungkin. Kok dadak ngomong ini Allah ngapusi alias mbujui utawa menipu. Mulane aja gampang diapusi wong. Selama nafsune jek tingkatane amarah mboten mungkin badhe sumerep barang gaib. Kok upama pengen terok-terok jereke Mbah Yai anu ki lek nyang kuburan dicethuki.
Dadak wong sing jek nafsu amarah melok-melok nyang kuburan sekalipun nyang makame Gus Dur paling ya mik cethuk pathokan loro tok mboten cethuk sing dikubur. Lho ngoten lho. Dadi dadak ngaku-ngaku nek kono cethuk-cethuk apa juru kunci. Juru kunci iso nyethuki tapi dikubur mboten iso nyethuki. Soale apa juru kunci iki jek alam musyahadah, alam lahir. Lajeng panggonane wonten dada. Lajeng tingkahe nafsu amarah niku condong dateng perbuatan sing keasoran. Piye? Condong dateng perbuatan sing boten terpuji. Wis ngoten mawon. Wis demenane niku ngoten niku. Pokoke barang sing ora dilem. Kuwi ora dilem Allah lho karepe. Dadi bangsa balang elek-elek, denguk-denguk nganggur ya. Nyuwun sewu lho lek gelem teliti lho nggih. Denguk-denguk karo tafakur karo denguk-denguk nganggur kira-kira lho nafsu enten budi. Ya tahu bedane napa mboten panjenengan? Padha-padha denguk-denguk ta ora maca ritek. Tapi mikir-mikir ayate Allah karo denguk-denguk nganggur kira-kira pilih pundi. Lho ngoten lho nggih. Lek pilih nganggur ya kuwi nafsu amarah. Wis saiki ndelok TV wis ngaku ta wis syarate niki nggih. Panjenengan kok ndelok TV. Dilalah temenku enek dangdut karo TV-ne dilalah nayang nih qiraat. Kira-kira milih pundi panjenengan? Sing qiraat yo ning TV lho, padha ning TV-ne lho nggih. Layar TV ki qiraat maca Quran karo dangdut ki dilalah ya ngoten nika ta nggih, ngoten nika. Ngoten nika ki ya ngoten nika pokoke. Kira-kira lho milih pundi. Waduh, kuwi apa lho? Lien-lienan sing qiraat menika ngeleh. Lah padang dot. Wah, yo lodok getno to banter. Lho lah ngoten to nggih. Praseje lho. Ngoten niku lho jenenge nafsu amarah. Nggih. Lajeng alwarid. Tiang sing jek nafsune amarah niku alwarid niku keterangan sing mlebu nyang ati. Bisa menerima keterangan yang masuk dalam hati hanya sebatas keterangan-keterangan syariat zahir. Wis penake fikih wis ngoten mawon. Kok dadak diomongne bangsa hakikat urung pon urung kliwon urung nyambung blas. Tiang sing sebatas nafsu amarah. Pun lajeng at-taroki, maknane taroki, wong sing asale nafsu amarah ben iso mundak nyang peringkat kedua, nyang peringkat di atasnya. Nggih niku ben iso mundak nyang nafsu lawamah. Taroki niku carane setunggal bitaubat. Lajeng zikir nafi isbat. Zikir nafi isbat niku la ilaha illallah sing lewat beatan mursid. Nyuwun sewu. Tiang sing nafsune jek amarah ngoten niku wau kok namung dipun damel zikir ismu zat. Namung mboten kok piye kok namung damel zikir ismu zat. Ismu zat itu apa? Allah tok. Kula baleni malih, tiyang ingkang nafsune jek nafsu amarah kok namung dipun damel zikir Allah niku mengki jek mendat, jek dereng saged ngalahne nafsu amarah. Mulane kudu melok beat, lho ngoten lho. Terus ben oleh tarbiyah guru mursid. Terus oleh ulang-ulangan zikir la ilaha illallah sing lewat mursid. Mulane tarekat itu pasal niku nggih ngalahne nafsu amarah. Lek nimpun ngoten mengke lagek munggah sak strip jenenge mlebu nafsu lawamah. Wong Jawa le ngarani nafsu alu amah. Wong Jawa ngoten niku kitabe lawamah. Mengke panjenengan mriksani ning tarekat Qadiriyah nika. Nggih. Sing tertulis mulai lawamah niku ndek dhewe
amarah ora katut. Amarah niku nafsu elek. Nika mulai lawamah, mulhimah, mutmainnah, rodiyah, mardiyah, terus kamilah. Teko lawamah niku pun bar beat lho niku. Pun bar beat le zikir la ilaha illallah pun rodok tenanan lagek lho munggah sak sedrep lawamah. Niku mawon cek diarani nafsu. Yo pokoke yo enek apike timbang panggah nol kecil niku wau ngoten lho nggih. Niku nyang mlebu dhateng amarah. Lho sing kaya ngeten iki lho para bapak para sederek. Niki mungkin terusane lek di secara pelajaran sekolahan. Diri-dirike kula panjenengan sedaya isane munggah dhateng lawamah. Niku pancen nika kadosipun wong sawelas katuraken juruse namung tobat. Talqinu syekh la ilaha illallah ki maknane kudu diantem zikir nafi isbat sing lewat baiatan mursyid. Mursyid ya ora mi angger mursyid lho ngoten barang. Lajeng bisuluk at-thariqatis salafiyah, menempuh perilaku yang dilaksanakan para sahabat ketika diasuh langsung dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah apa ya akeh kelakuane sahabat niku kathah sanget. Lah niku lho sing kula pindan kenerokne utamane berhubungan dhateng mursyid. Kula penginan tata kramane dhateng mursyid niku kon nerokne kaya tata kramane sahabat dhateng Kanjeng Nabi. Wah niku cian pun ngoten mawon. Sahabat dhateng Kanjeng Nabi niku sekilas mawon. Wonten kitab Ihya niku diterangni sebagian niku mawon mengke kitab tasik enten beda malih. Berarti sing diapalne pengarang kitab ya ora padha. Enek sahabat niku pun jian nika modele milihne liyan timbang awake dhewe sing wareg pilih wong liya sing wareg. Niki kelakuane sahabat sampai diturune ayat wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khososah. Sahabat iki demenane milihne liyan iku timbang awake sing wareg pilih kono sing wareg awake ngalah. Ngoten niku kelakuane sahabat niku lek bab wareg niku mengke mulane wonten dilalah sahabat muhajirin, sahabat yang pindahan dari Mekah ke Madinah, otomatis anak bojo ditinggal nih. Nututi Kanjeng Nabi pengen nyecep ilmu nyang Kanjeng Nabi dari dekat. Cara sing omahe Sumatera nyang peta nyang Kauman Tulungagung. Lho ngoten lho kaya suluk nih diterokne niku. Terus masa teng mriku kan ya duwe kekurangan. Tangga niku enek sing ngirim panganan. Tangga Masjid Madinah ngirim panganan. Panganane kira-kira sepiring. Dilalah yang ada di situ sahabat 13 sahabat. 13 sahabat lek ngedep piring sitok pikir-pikir, lah kuwi tak gasak ijen bam kiwa takok lho Sen. Gek wong enek 13. Kan pikir-pikir, iki engko piye. Pun monggo bareng mawon lek mangan nggih, bareng mawon. Nggih engko. Pun to mriku pun to. Lho copan pun monggo kula dhewe wareg lho padahal ya luwe tenan. Masa pun iker halakoh niku ikeran lingkaran. Ada yang usul sebaiknya lampunya dipadamkan saja. Loh, setuju mawon, setuju. Lah kenapa? Ya sawangane awake bendak ketok ngoten umpami. Awake bendak ketok. Tujuane mboten kok bendak ketok lengko mangan akeh bendak konan kancani. Tibake malah ingin menghindar dari makan bersama di hadapan temannya. Di marpateni pet. Mikore tok kecap-kecap tok. Monggo peh war kula pun monggo. Ora mangan lombok bareng weh. Kowe pedesen kula peh. Masal monggo. Begitu lampunya dinyalakan biar dadak utuh melenuh urung keselok blas. Niki sahabat.
wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Lho, ngoten-ngoten niku kula pinanken as-suluk bi thariqati salafiyah. Dereng mulai memuliakan datang Kanjeng Nabi luar biasa. Luar biasa dan mboten musyrik lho. Sahabat Bilal niku lho ziarah makame Kanjeng Nabi. Patokane lho, patokan nang Madinah niku. Lah teng Madinah pojokan masjid Madinah jaman sen dereng dikerobong ngoten nggih. Niku lek ngambungi patokan. Lah lek wong Wahabi udah dimusrik-musrik nih. Buktine Bilal dhewe ngambungi patokan. Sahabat ngoten-ngoten niku kon guwangne darah Kanjeng Nabi baru cantuk. Dadakno diombe glek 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 glek. Karek adahe tok dibalekne yang Kanjeng Nabi. Monggo Kanjeng Nabi adaipun. Kanjeng Nabi kan ya tetep paringi periksa. Wis kok guwak sampun. Wis kok guwak sampun. Ping 3, wis kok guwak sampun Kanjeng Nabi. Nyang dile mung guwak. Wah, bingung. Mengkadung tak ombe, gek engko sanu gek ditukani karo Kanjeng Nabi. Lho nyuwun sewu, bingung to mriku. Nyuwun ngapunten Kanjeng Nabi, kula bucal teng madaran kula Kanjeng Nabi. Lho, kok ombe? Nggih Kanjeng Nabi, nyuwun ngapunten Kanjeng Nabi, tapi terus Kanjeng Nabi dawuh, neraka tidak akan berani membakar jasad yang di dalamnya ada darah saya. Neraka rawani ngobong awakmu le, soalnya getihku mlebu nyang awakmu. Alhamdulillah bebas dari neraka. Lho malih ngoten niku. Niku cobi sing dinengen ora bebas neraka. Saiki le ngombe getihe Kanjeng Nabi cobi. Niku lek mboten takzim lho ngoten lho nggih. Mboten masalah cinta Kanjeng Nabi, le takzim tenanan. Mesti le ngarep-ngarep barokah tenanan. Lho sampai semonten niku sahabat terhadap Kanjeng Nabi. Dereng nyuwun sewu Khalid bin Walid, Umar bin Abdul Aziz niku buyute Sayyidina Umar niku mboten lepas saka rambut rikmane Kanjeng Nabi. Khalid bin Walid ketika perang melawan Persia, padahal pasukan Islam hanya 4.000. Soalnya asalnya 2.500, terus Umar bin Khattab ngongkon Khalid bin Walid nggawa pasukan 1.500, 2.500 karo 1.500 melawan orang kafir 24.000. 24.000 musuh 4.000 pasukan Islam, 24.000 wong kafir menang perangi. Mosok bar perang dadak Khalid bin Walid nih lho ngejak balik nyang Persia neh. Koncone sitok jak balik, ayo balik yang Persi. Loh, lha nyapa? Anu, barangku keri. Lah karo sapa? Ya karo aku tok. Mik wong loro selo ngejak balik yang tempat musuh sing bar diperangi. Wong awake wong loro kok balik yang Persi bar perang kok kono kalah. Padha karo setor nyawa apa piye? Ora, barangku keri. Lah, apa lho? Kethu kopiah dawa niku kolan suwah niku lho. Kethu dawa kethu Turki. Kethu dawa kaya cara kene kethune koki ne. Warung-warung ne lho, kethune warung apa depot ngoten niku lho nggih. Niku diselendepi rambuté Kanjeng Nabi. Mandak blangkrah kethu keri boyo ben. Khalid jawab, lek kethune iso tuku neh. Isine kethu sing enek. Apa isine? Rambute Kanjeng Nabi. Tiba nggih jimat Khalid bin Walid ngoten niku lho. Lho lek kula pindah sedaya upamane nyuwun sewu lho nggih nemokne rikmane Rama Yai napa Rama Yai Salahuddin, Rama Yai Abdul Jalil. Aja dibuak begitu saja. Oh, ya muga-muga ora kualat, tapi ya aja lho ngoten lho nggih. Lho ngoten lho intine ngoten niku. Kula pirane kon nerokne kaya Kanjeng sahabat dateng Kanjeng Nabi, murid yang guru mursid niku jenenge as-suluk bi thariqatis salafiyah. Mugi-mugi para bapak para derek kula panjenengan sedaya niki mungkin nafsu amarah lek kalah
kedik bagaimana cara mengalahkan niku yang akan menuju ibadah secara ikhlas. Mugi-mugi dipun paringi saged ngalahaken nafsu amarah. Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Hanan ya Manan ya Rahman ya Rahim ya Sultan ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma bihaqqi la ilaha illallah. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa badanan al bala'i sabira wa waladan sholiha wa sholihata wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila wa bihusnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.